kacangnya wis do garing, besok kari bumbu iji. Jabang basi gograk meneh lek do ngapa to jane ku. Jan get-geti wong wae. Tak pinjae meneh iki nang kene kur get-geti wae. Wis do mapan nek kene iki. Ganteng, sitok dhuwur, sitok ngisor. Wingi isih ana sing kon nyepilno keris bolo. Engko tak sepilno, tak jikuke. Ora sida bolo. Lah ndak obah dhewek kek. Ora gelem dijikok, wis rasa sepal-sepil ya. Heeh. Aku wedi nek iki. Iki bola tak sepilno jare wingi nek sing komen ditaleni senar. Lah iki ora nek senare ndi. Ora nek senare. Gek sing iki ora nek senare. Enggakno ya ketara ditaleni nek senare. Lah dalah kae pindah tempat tenan to. Wes ketemu. Jabang basi. Gedho ngapa lho iki? Kur ganggu makan tetek wae. Iki nek do rakur kowe delehno lemari kae sisan lho tek emor. Ya, iya. Wis wengi bola. Nek kene iki nek barisak wis sepi. Aku istirahat di lawangku tertutup. Lali iki AC ku rung tertutup. Iki nek awan terbuka padang. Soale ra duwe cendela. Iki nek wengi ditutup. Nek udan mbekne banjir. Iki sawange wis do munggah meneh. Ana sampeyan dina diturani kek sawange nek meneh. Halo Cidul. Trul. Mainan apa Trul? Pisau. Gak ada tiwak. Ya. Trul.